duh para pepunden kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapa ing gati biwadaning sang pangantian kekawih. Boten katalung pendo para tamu selawat miwah salam tetap kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi delahan mangki amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun kinugah saking pertuling pondok miwah binuka saking sedyaning nama parikedah kula pun taruna kemijil saking wali kukun cumantaka babar pisan minangka pengendali wara juru panatawara marak ngabiyantara tinimbalan keng kesedimeku gati pepunden kula Bapak Narto miwah Ibu Katmi ciptaning galih do para tamu Bapak Narto saribit garwa wonten kalenggahan menika kepareng tepidar maning sepuh pahargya siwinipun kang dahat kinasih Senong Asmodiah Ayu Rizki Nur Hidayah ingkang nedya kajatu krama daup kalian jejaka kang pinilih Senong Asma Bagus Eka Saputra Jalutanaya biyanipun Bapak Sirin miwah Ibu Nunung Nurhayati nijil saking Ngancar Ngasinan Ngancar Kecamatan Pitu Kadipaten Tataran Kalih Ngawi Jawi Weton. Menggah para-para ingkang makarti nawung krida duh para tamu duta saraya mangke miwiti atur buku jenar kairing dumas Tolongpati kasaira Bapak Narto pasrah panggulawentah sulipun kadang pisan bagi kasaira biyanipun Bapak Gunadi katamping ras pantes nglantasaken pangayu bagya mangke kasaira Bapak Kamto mertuwi pisan utawi metuk pisan mangke kasaira Bapak Adi Sukma sekalian garwa hastungkara waosan doa kasaira biyanipun Bapak Slamet. Mekaten do para tamu para-para ingkang makarti nawung krida sampun kepareng katur ewasana sekeca lenggah kanthi sakmerdikaning kayung seksampaning budi miwah karsa berkah pangestu biyan sami duh para tamu mugi katumrapna dhateng kasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduling agrami sekeca lenggah ngantos rampunging gati nuwun kala nuwun. Punapa mira ingsun prihatin waspa gumijil tuhudah tanpa karya Sangkang rinamakan Gusti gelung renu sasekarnya sumawur gambir molati minangka obor duh para tamu minangka cecala meyak sekeng Sukerta monggo sedaya para tamu miwiti pahargyan
Yang sami kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggahan menika mangke saged purwa madya wusana kaleksanan kasembadan lulus niskala tanpa nggih pambengan sekara-kara. Amin. Allahumma amin. Salajengipun monggo Pak Narto sekalian garwa kepareng ngapit tindakipun temanten putri, Pak. Ibu dipun kanthi dipun gandeng mangke ngapit tindakipun sekaring kedaton jengkar saking madaning tepas wangi manjing Puraya Agung. Minangka juru rias penganten paniti busana pangrengga busana Ibu Kanthi ningsih monggo Bu Kanthi sekaring kedaton tumuli kakanthi jengkar kaapit Rama Ibu kekalih jengkar saking madaning pamadi putri manjing Puraya Agung. Lamun to Cinandra duh biyong ban rembulan wis kayong ing gekono Desonyo Arab swasana heneng-hening datan ana kang nyebawa ungeling ketawang mijil wigaring tias pratandani mracenane miyosipun temanten putri kang badhe dipun apit dening Rama Ibu kekalih kapratitisaken juru rias penganten paniti busana pangrengga busana Ibu Kanthi ningsih ingkang mijil saking Kedunggalar. Bombong ing kayun kacena wonten kalenggahan menika bombong ing kayun Bapa Narto sarembit garwa bebasantan kena cinitra wonten ing ukara nganti mustikaning pahargyan ingkang katon cemlorot yayah sesotya coplok saking madyaning embanan batobat ayune temanten putri Mbak Rizky jumbuh karo panyuwunmu Ibu benjang menawi kula dados manten mengke kang rias Bu Kanthi. Oh iya Nduk, iya. Bu Kanthi kuwi nyet prias kondang, Nduk. Mula awit keng saka kuwi ya iso bedakne. Injih Rama, awakmu katon malih ayu tenan wong ayu. Rama semanten pangalembana panjenengan dhateng keng putra. Katiti wanodya galak ulat raga karana gonas ganes meraati mbombrong saya mencorong besengut tambah patut yen nesu malah tambah ayu apa maneh yen nangis batobat malah tambah manis rek mau ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir kinarya lumaksana cunduk mentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane prapteng ungganing king tunuju anakku nggar bocah ayu Rizky Nuridaya dalem Ibu kono tak ganti kelawan bapakmu lungguh ana madaning sasana pangenggar-enggar kursi pinajang balik kang winangun dina iki dadi kasunyatan Nduk bakal bapak lan ibumu netepi wajibing wong tua kanggo sira ngger Rizky Rama mula kenepna rasamu wening napa candriamu
aja tumpang suh jroning pikirmu. Muga-muga wayu jodoh tetep sajiwa kanggo kowe ya nggir bocah ayu Rizky Nur Hidayah. Inggih Rama. Pak Kamto monggo Pak Dumas Talangpati dipun kanthi mriki Pak. Menika dumasipun Pak Kamto. Nah niku sampun mriki niki Pak Kamto. Nah niku kaya ana praptaning Warara lan Jejaka. Sang Wimbasara Bapa Kamto minangka wedananing lampah nganti putri Dumas Talangpati pangejoantaing para widodari Betari Warsiki Purbasini Lengleng Mandanu Lengleng Sari minangka jejering pagerayu. Mangkono Sang Wimbasara Bapa Kamto nandika kula ingkang sowan Bapak Narto. Wimbasara kene Wimbasara. Praptanira kowe sing ndak kersake Wimbasara bokong tiasa ingsun istaka dawuh Bapak Narto. Sira hanganti Warara lan Jejaka tegese putri Dumas Talangpati istaka dawuh eman monggo kula aturi nampi boga jenar jangkep Bapa Narto yen to terbit tak tampa berape kanggo manem Brama dhauping anakku Warara istakaken dawuh Bapa Narto yen to terbit tekad tojo minggring ugi menika monggo kula atur nampi uparape ugi kakeman Brama tumapaking panggih temanten. Iya tak tampa kanthi bombong dasin sun bebasan tan kena cinitra ngukara. Dadi Dumas sakwise berampe wis ingsun tampa kembar mayang sakembaran kayu klepu Dewandaru gedang mas pupus cinde tapas limar parijata kencana yang debok swasa manggala saperangan tampanono ngestakaken dawuh Bapa Narto welingku sepisan aja nganti ana alung pupuse kapindho rontok gegodhongane yen nganti cilik ana rasa kembar mayang ndak elokke dosa kasira sandang. Terwaca dawuh pitikan panjenengan Bapa Narto. Wimbasara Kamto dawuh Bapa Narto sakwise ubarampe wis ingsun tampa lan kembar mayang sira kang ndak wenangke harmobo manggolan lan putri Dumas sira ndak keparangake madal pasilan gelaan lakune anakku lanang kang mijil saka ngasinan kang bakal ndak wisuda ana ing dina iki. Ngestakaken dawuh Bapa Narto pinto pamit kula pareng madal pasenan. Para wergekno dandang gula palaras sing nyamleng apa kang arane kembar mayang iki. Ngestakaken dawuh kula minta pamit Bapa Narto. Kembar mayang alon-alon Wimbasara ngestakaken dawuh
pepenginan nireki mantan astrilan priyo ore guyub kebade pinargya pinaringan berkah rahmating wang widi satema bagya dampyak candrane kaki temanten pun kadene sedaya kadang gutrah yayah mahesa kang genelak kebugiru pelok barang kante sigra suwana sumingkir saking raos kuatir girang tanpa semelak wetan ana janma kang ganggu kamardikane sangwat danane lampah bapa kanto meyak sekaing sukerto meyak sekaing rubido rawe-rawe rantas malam-malang tuntas hangan di kaki temanten bagus eka saputra jangkep sedaya kadang gotra keluarga saking kadang besan sutresna mijil saking asinan kancar kecamatan Pitu Kawi Jawi Wetan kanthi lumaksana hurut runtut ingkang sarwa patut jajar gatan geleng sedya datan warsa datang tumapahe titi laksana prapteng ungganing keng tinuju gya kendel sawetawis tindakipun temanten kakung sedaya para tamu kasuju meneng rumiyin monggo bapak ibu ngadeg sawetawis asong panghormatan dhateng krawanipun temanten kakung ugi mangke kalajengaken panggih temanten Ibu kanthi ningsih kepareng mangke mratisisaken panggih temanten samapta ing gati sawiga ing diri sedaya para tamu sampun kepareng jumeneng PP mangenjali asung panghormatan dhateng temanten kekalih keng kepareng binandeling krami yayah cantoko ing mangsa riris A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmanipun Gusti kang Maha Welas lan Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing arepiniji surya kang pinilih dawah hari ditekasih tegesipun minggu kliwon Sara kaping 13 April 2019 wanci tabuh sedasa siang wonten titahipun Gusti wujud jalulan pawestri miwiti upacara panggih liripun pangudi gambuing penggalih tangkeping asta kanthi linambaran raos tresna sejatining tresna ingkang tumuwuh jroning nawa panwastani judhu tetali mangsa
siji judu, loro tibaning kabejan, telu tibaning pati ora ana manungsa kang bisa nyelaki lan ngerteni. Kridaning ati tan bangkit ngasorake purbaning Gusti Budi dayane manungsa ora bakal kuwawa ngungkuli garis ingkang kawasa. Nulya kaki temanten ngonandika, Yayi dawa Kang Mas, mendakone Mas. Sawangan pun Kakang Idak wiji dadi seranane pun Kakang Dauk lawan Siadi. Banjur wiji ana ampeyane pun Kakang ing pangajab dimen suci lahir batine pun Kakang Yayi. Nimas Rizki Nur Hidayah dalem Kang Mas. Wekasan pepuntonku Yudi. Umpama sira Sekar Jokong Silayu kabeh kanggo cecundukmu ya mung sira Nimas Rizki Nur Hidayah kang dadi mustikaku. Kang Mas Eka Saputra semanten kenging katresnan panjenengan dhateng keng rayi Kang Mas kene yen to rampung Yayi miji ampane pun Kakang ngadeg jajar kelawan pun Kakang kene Yayi. Kang Mas sungkeming Siadi gawe bombong tiasing pun Kakang wong ayu. Situ-situ Guru Walan sak rapungipun upacara ngidak wiji dadi daya-daya Rama Ibu marteki patengganing temanten nulya paring unjukan tirta wening kalajengaken nyamaptaken sindur binayang mangke kagem hayi kepi penang temanten manjing wis mojati sawetawis kalaju bablas wonten madyaning Puraya Agung. Sinarengan lenggahipun sedaya para tamu kagung putri Katinon saking Mandrawa katon moyo candrane. Temanten kakung lan putri pindho sasangka tumedhak bablas kelat derenge temanten anyarta sajuru-juru jurusane pandu Allah.
ande lumut saya patut ante roro padha gawe sara padha pasrah jiwa ae saben dina mung nglamun angen-angen marang rizki nadya urip bebarengan jan mantene kakung gantenge ram piye ngasinan iki ganteng iki ngasinan nggih Bu nggih jan mantene ganteng padha dalange jaman ora 20 taun ning ngasinan awakmu kepencut aku no ya guyon lomba kok dikira ora tenanan mantene putri ayune rame ramjan aku dhisik jaman neng golan golan ya Pak nggih kula iku golan gelon iki meh biduh jaman kondang-kondange jek nome iki mantene agek lahir putrane Pak Narto agek lahir aku wis malang melintang nang kene saiki aku ketok tuwek neng cik etes suarane cik gandang ngasinan mau wah Pak Taruno cik urip isih yo karo kene iki nindingi pelok barang wah dah didingi terus bunga susah dilakoni Mas Eka Saputra Mas Eka karo ngrungokke tembange Pak Dalang ya saiki wis kelakon urip bebarengan karo Mbak Rizky bunga susah kudu dilakoni susah senang harus dihadapi bersama aja kaya iki ngono peh aku wis tuweke tinggal apa tega lan pun kakang tresnaku ora bakal lali Pak Kamto tugasipun dereng rampung Pak monggo Dumatalang Pati dipun kanthi madal malih madal pasilan Pak Kamto pundi wau monggo Dumas Talang Pati kaganti madal pasilan dipoto sik nak jepret jan wartawane foto bukanti ya Cik Joko mbok menawa kok cewek-cewek ngasinan iki kecantol karo enek lho
Joko ngasinan tandal cewek wali kukun tonggoku ndelah dalang ya pas aku. Monggo kasuwun dumatalang pati manjing wonten wisma pakuwon malih. Antuk nugraning Gusti kawimbuhan berkah pangestu penyanyi Samido Pratama tumapa ing pangging temanten tepat tabuh sedasa siang nggih Bu Kanthi nggih tepat waktu alhamdulillah. Wonten kalengga menika jajar sumandingan don sesinisian ngancik dununging tresna lelumban telaganing asmara. Ugi datan kami tegan wonten kalengga menika mangke besan ugi kepareng pinarak lenggah nderek mangayu bagya dhateng lekasing temanten katemben binayang karib ing mangka sang duta pamethuk kadang besan Pak Tris sekalian ibu pundi ibuke. Nah, mriki riyen Pak Tris ibu dipun gandeng. Nah, ibu wonten sisih kiwa, Pak Tris wonten sisih tengen. Salaman rumiyin nggih Pak nggih. Sik to dinteni garwane Pak Tris. Sik to tangane ndi to tangane? Oh alah, ra ketok tangane ilang kok. Nggih salaman rumiyin kalian Pak Kamto. Mengke nyuwun nomor HP-ne pisan, kadang pisan. Ngasinan niku tebih, sangune ya komplit barang pokoke. Bapak Sutresna Sambit Garwa kepareng nyuwun palilah ing Kemengku Gati daya-daya mertuwi kadang pisan sarimbit. Pinahargya monggo barasta. Garwane digandeng Pak Tris. Nah, kok nek tak gandeng nesu. Sampun pirsa nggih alamatipun. Sampun. Alhamdulillah. Jebul sing tak ati-ati besanku mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi deket lagi sampean marani wes mereka moga-moga tansah hatiku dadi ayam amurati trongan kaca mari kangen mula siro netra kaca biasa Bapak Sutresna Sembalan Garwa tumuju wonten madyaning palermanipun kadang pisan kekalih penyanipun Bapak Sirin Dewang Ibu Nunung Nurhayati wonten kalengga menika keparing jumrung rawuh derek pangayu bagya paring berkahanipun Bapak Karto kentas pitulus siwinipun monggo kadang pisan
kene ya bune. Iya ya Pak Le. Pesare kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi ayem kamulat netra mare kangen mulat sira netra kajem tiada ojo turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangkeng pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yo iku bagianipun iku bagianipun wong melek sabarna ri